Lumayan lur, gawane pas munjuk intoke iwak tagih-tagih lur, loro mancing blung. Jos tenan iki. Biar pada esok metune tagih terus lur. Lumayan sak lengan tangan iki. Lengan tangan lah teman. Guden lur. Mantap gula apa. Dagingnya momol lur. Sip. Nek karo kuwi jendel enak iki lur aku. Momol. Gawane Turki kan muncul neh lur dik bengi mulane wah. Tagih do metu. Pancing blung lur, isine pancenge 6. Nek arep do nyoba mancing iki si bolang iki. Wah, panggone njitu kene.